Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing ca. Panggihan malih kalian piulangan basa Jawi. Saderenge piulangan dinten niki kita wiwiti, monggo sesarengan ngaturaken donga pamuji dening Gusti Allah. Mugi-mugi kanthi kita ngaturaken donga pamuji dening Allah Subhanahu wa taala, kita tansah pikantuk rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Allahumma amin. Dinten niki materi ingkang badhe diwucalaken nggih menika babagan wawancara utawi wawan rembug. Pengertian lan tujuan wawancara. Wawancara nggih menika nindakake omong-omongan utawa tanya jawab antarane pewawancara karo narasumber kanthi tujuan golek informasi utawa keterangan kang banget dibutuhake tumrap prakara kang arep dirembug. Mula uga bisa diarani wawan rembug. Tujuan saka wawancara yaiku ana 3. Golek informasi. Angka 2, golek bebakalan cerita. Lan sabajuté yaiku golek opini utawa panemu. Syarat nalika nindakake wawan rembug yaiku ana 2 yaiku nomor 1 yaiku pewawancara. Pewawancara yaiku pawongan kang takon utawa pawongan utawa wong sing golek informasi. Nomor 2 yaiku narasumber. Pawongan kang mangsuli pitakonan utawa sing menehi informasi. Unsur kegiatan wawancara yaiku 1. Sing mawancarai narasumber so diarani pewawancara. Nomor 2, tema utawa topik sing arep dirembug. Jenis-jenis wawancara iku ana 7. Nomor 1 yaiku wawancara bebas utawa mardika. Pengertiane yaiku wawancara kang ora ditata luwih dhisik, dadi tanpa ana persiapan. Nomor 2 yaiku wawancara terpimpin utawa kapimpin. Tegese kang pitakone wis disiapake, dadi pitakone wis disiapake dhisik cah. Nomor 3 utawa angka 3 wawancara individual utawa mandiri. Yaiku biasane katindakake dhewean. Dadi dhewe individu. Angka 4 yaiku wawancara kelompok. Biasane ditindakake bebarengan. Nomor 5 yaiku wawancara tertutup utawa tinutup. Ditindakake kanthi dasar pitakonan kang winates utawa terbatas pertanyaannya. Nomor 6 wawancara terbuka utawa binuka. Biasane ditindakake kanthi dasar pitakonan kang ora winates, dadi pertanyaane tidak terbatas. Sing terakhir yaiku wawancara konferensi. Biasane ditindakake luwih saka 1 informan. Bab-bab kang disiapake sadurunge nindakake wawan rembug utawa wawancara. Nomor 1, nentokake tema wawan rembug utawa wawancara. Dadi saurunge mlaku dirembug ditentokake dhisik temane iki arep takon ngenani apa. Nomor 2, nemtokake tujuane. Sawise golek tema, terus ditentokake tujuane iki arep golek informasi ngenani babagan apa. Nomor 3, nentokake narasumber. Sawise tema, goleki tujuan, terus goleki narasumbere. Narasumber sing pas karo temane lan pas karo tujuan sing arep digoleki. Nomor 4, nyinaoni topik kang digawe wawan rembug.
Nomor 5 iki sing babagan sing paling penting, nyiapake daftar pitakon. Lah ning daftar pitakon iki upama sampean kuwi diutus nggawe wawancara utawa oleh tugas wawancara, didelok daftar pitakone sing ditakoni kuwi, sing dijak wawan rembug kuwi umure sak dhuwur sampean apa ora. Nek sak dhuwur sampean berarti kudu nggunakake basa krama inggil. Sing nomor 6 yaiku nggawe janji karo narasumber. Sawise nentokne narasumber, terus topik wis dikuasai, nggawe daftar pitakon wis, terus janjian karo narasumber. Nomor 7 yaiku nindakake wawan rembug. Nomor 8 nggawa buku catetan lan direkam kanthi piranti HP contone utawa tuladane utawa liyane. Nomor 9 yaiku nggatekake unggah-ungguh marang narasumber. Iki bab sing paling penting yaiku nomor 9 kuwi unggah-ungguh hubungane karo daftar pitakon mau. Nah, iki unsur-unsur daftar pitakon sing ana ing wawancara utawa wawan rembug. Unsure 5W1H. Iki kaya bahasa Inggris cah. Nomor 1 yaiku what, tegese apa. Tembung apa digunakake kanggo nakokke barang. Nomor 2 who, tegese sapa. Tembung sapa gunane kanggo nakokake wong. Nomor 3 yaiku why, tegese ginio. Tembung ginio kadang uga dienggo tembung kena apa. Yang apa gunane kanggo nakokake alasane, kena apa. Nomor 4 when, tegese kapan. Tembung kapan digunakake kanggo nakokke wayah utawa wektu. Nomor 5 where, tegese ing ngendi. Tembung ing ngendi gunane kanggo nakokake papan panggonan. Nomor 6 how, tegese kepriye. Tembung kepriye gunane kanggo nakokake cara utawa carane. Nah, iki ana tuladane pitakonan 5W1H. Nah, iku bisa disemak tuladane. Ning kono ana pedoman wawancara karo Palif. Nah, iki kene iki contone dadi enek narasumbere Palif. Topike pameran pendidikan. Tujuan wawancarane kanggo mangerteni pameran pendidikan. Dadi enek kegiatan pameran pendidikan. Tokoh sing dijak wawancara yaiku Pak Alfi selaku kepala sekolah. Tanggal, panggon wawancara ning kono dicatet. Terus ana daftar pitakonan sing unsure 5W1H. Nah, ning kono bisa dideleng enek apa, enek sapa, enek ing ngendi, enek kapan, enek nyapa, enek kepriye. Ya, nek iki tuladane merga sing dijak wawan rembug utawa sing dadi narasumber kuwi umure luwih sepuh tinimbang sampeyan ning tuladane kuwi, dadi nggunakake basa krama inggil. Nah, cah, iku mau materi wawancara utawa wawan rembug. Mugi-mugi sampean ngerti kabeh. Yen ra ana sing ora paham bisa takon marang Pengki liwat via WhatsApp. Nah, materi iku mau disemak lan ditulis sing penting, terus disinau ning LKS Yono. Mugi-mugi
piwulangan dina iki mau pikantuk ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.